ayam tuan kukuruyu tanpa terparap kaing dina kiamat tarik sekali mas Bangkana siabul apaan sake pusaka niran pansapun sinungaken sedaya ing Muhyiddin kang mulia awarna kang pasujudan miwatas belan kawajah tetekan sarta lampenggan Gustina terima sedaya nganika sehatul apa becik tuan baktan seampun qadir wacana hamba wasbang ikuna ing mas ganta maka sampun ning mangkana warakan sawan kasaking madrasah sadaya saksana siabul apaan segera tumadak sing membar alunggu ing ngapalanda saha anyada kang asta ing siabul qadir jalan tur sarwi aris wacana tuan ing besok poma yen tekan sawiji mangsa mapan yati Tuhan uga luar biasa anganti lungguh hamba maka keluarga bas suarana mantap mari wong tuan mapan sakunging umulya was ana ing atas tuan lawan sawiji cerita saking lawan satu hune anak tas meja pulwa sinungaken iya ing siapul qadir jaelan lamun dineka ningkes mah wicele munyar priangga kalawan maliko capa
ingkang sahabat awasta ali aulia antikan darbe putra sasampun ali sumalah jatrit ikutum tumadang mari Koiring kang darbe putra mangkana balik kocapan bengang sing siapu apa dan kengingen harapan dening sake manusia yen anak kang anggara payak di tangane puak rabali dadap anggan lawan sawiji carita saking nalika tarik terus iki ing masa Senatul Qadim daruna sun ningali kamustakat ana tejeluih padang ajarus ing sabta pakalamiwa sabta angkasa ngucap kang acarita lamun isun amiarsa saking luring akasa ngapeking gagana suaraning paksi sogata ujaring paksi mangkana si Abdul Qadir kamus nyata ingaranan wong sidikian belajar gitu Tuhan belajar Kan suka los lagi diolah terus suarana saking Syekh Abdullah kang awas ta'il suruni kang darbe putranya mani ingkang nali naragara sapi ingkang madhab maka Abdullah angandika maka ing sawiji masa isun lunga ing bandan ya Rabbana bareng lawan anak sakon iku rewang isun lungan sedaya ngulati pada ilmu ning Allah kang mulyasa
Baghdad lawan ing Baghdad ana sawiji wong paria ingaran ngasul alam mangkana God sinaritakan kamulyan ira Ya Rabbana lan watake kaos punika tan katinggalan dening jalma angin yang ada wong arsa angunjungi kang sarira yang katinggalan kang warna maka Abdullah samudaya kalirawan anak sapu lan semuhidin katinggalan Se'abdul Qadir nalika Ekopan masih tahunan Sabaguna anut mangka anak sako Jana mangkayen parapta ing badan Sun alnas punika lawan masalah kang paringga patas mangsa kajawaban Abdullah malewacana yen isun kekamarona gaos iku makasontanya pangunang nasun coba usik isun ing wardaya sun kon abedaya suang ingkang ana ing nala sarta lan jawab apa Se'abdul Qadir wacana Anglendong isun insuk sama yang dua cinta mangkana ayu alin gawas kang mulia pangsngapan gawas iku wijaksana pisampunira mangkana sampun parapta sakatika maring negara Baghdad ya Rabbana ya Rabbana saparap kaling panahira gaos ikutan kalilang mindal sasat katiga esmu kewadan ing naratana layat mulia katinggalan gaos mus alungku ing panasaksana dengan tuminggal gaos iku anak sako Ya Rabbana ya Rabbana. Tang bisa Sira
pariangga anu soalira mangkene jawab iya Rabbana ya Rabbana anak sakot dan wajana Nanti dah. lewat gagatuning mana dening kauran musike sajroning nala nunya gauf tikungan deka urwan sirah anak zako tuh kapir katinggalan murugi mustakadira naya robbana naharbas ikut tuminggan ing Abdullah sang atandang Abdullah Islam ninga ing sakehe karsanira asik ing wardaya siramali arsa coba anu soalira mangkene jawab iya Rabbana Abdullah warwaniran besok sirah kenang coba yakde kasapuning dunya dalam kape angganira watas papantiling karna kaliputan dening dunya lawan sira liwat Allah dening tanpa tata akrama Rabbana resampunirang mangkana nergaos iku tumingal ing Se Abdul Qadir Jailan sigraan nulia pinaranan tur sarwi tanata krama maka